ana pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Biayaan pendhitane. Apa sapa sabda apa iki? Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwe dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku. Ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Us. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, Ora edan serius iki. apa kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuki kenthongan, nutuki bong-bong. Tapa ngrame kok nuduki kentrongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Suwe konangan. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu.